Pun saringi kalian Bapak Wiko sapi kerep mboten katalumban saking Cemor Lawang Bapak Mila Ponai sareng Ibu Mila. Oke kang dipun sarengi Bapak Igun ya, Pak Igun sesepuh saking Wonokerto. Oke Nun sewu Bapak sesepuh saking Ngadirjo ini sami-sami sesepuh kersane minggah le banyu londo ya wis di sambut. Nah menika kawula suwun ingkang sampun kasebut asmanipun semoga kebat kemawon dari kersa ngempal wonten ing sainggilipun pagelaran sesarengan campur sari Kusumanada. Pak Dimas siap gerak. Nah Pak Dimas monggo. Cak Bambang monggo. Mboten ketelepen. Nun sewu menika kadang saking Ledo Ombo nggih. Sampun menika panyuwunan saking Pak Dimas. Pak Dimas munggah iki panyuwunan marine ning luar sih Pak. Sing diceluk urung munggah sing dijaluk ya ora munggah. Monggo. Pak Dimas, Cak Bambang, Pak Wiko sapi kerep nggih monggo Pak Mia Subrat saking Bosong Dhuwur. Ugi Bapak Mila Ponai tongkat terop ugi Bapak Igun minangka sesepuh saking Wonokerto. Oke, Bapak sesepuh saking Ngadirjo. Nah, Mbak Gita, monggo. Siap ini. Terus permintaannya siapa? Hah? Atas permintaan Cak Bambang tokoh terop nuwun sewu Bapak Joko Intan. Ah, beras. Oke, Bapak Samar, Bapak Budi diminta dijaluk disebut kalih Cak Bambang. Kenean iki. Sepurane Dik, nyeluk yang ngedum yang ngene iki. Duh. Atas permintaan. Loh, ataran iku elektron, Pak. Iki elektron. Diprank karo Pak Suci iki diprank. Nah. Aduh selendang kabung. Tapi kok ora kabuk. Nuwun sewu taksih permintaan ya panyuwunan Bapak Gutok Cemor Lawang. Diminta disuwun dijaluk. Ya, monggo. Ya diminta oleh teman-teman. Ya, monggo. Meskipun tadi sudah ini cuma permintaan ya, amis jadwal dangdutan oleh terakhirin dangdutan deh Mas Inti. Ayo siap gerak. Selingkuhan tomat andek bini nyari empongan
toman andi lakek ngaku bujangan toman andi lakek mak selingkuhan toman andi lakek mak di pacaran pancana toman andi lakek nyare ampungan orang lagi senantang merasa terserah apa jaran selingkuhan anggap biasa oh bahwa salahku mababai dosa aroma sajana nyare omongan orang pidi alakon nama sajen sarah apa caran selingkuh anggap biasa aja angguwe alakon agak dosa tak ambuwe ambek nala sajen tawa kundang tekan bangsa manca gunung drama lebet lana prapalingga dasar nyata ini sinawa papan gunung katon asri orang ira orang nyana aja kundang yang dinulung kaya Tanggar endah iku nyata landang adat tua muda taman karya kuyup rukun tentu mati gotong royong bangun praja eti peniat diluhur pancen endah yen sinawang
papan gunung pancen katon asri ora ngira ora nyono nadyan gunung yen tinulu kaya kutha katon ijo royo-royo kendang gubis asilip rotandi tengger endah ku nyoto anang weton tuwa muda do nyatakno guyub rukun do tumandang gotong royong ben Eti benia dilupa